Ame tak anu kok. Apa, Mak? Ame tak soncong Roros kaget dhisik, guys. Kita pesen sambelnya Mbak Mimin. Rafa lele Mbak Min. Pak Japrik juga lele. Oke. Wes. Artisnya teko guys ngetutno silet aku Mbak Sam cah kuwi. Cah kuwi suwepeten Mbak aku cah kuwi. Ya Allah, men ngetutno wong iki jane piye lho kok malah digakno tripod. Loh, persiapan. Ben nganti kok bisa. Oh, alah kok mah ngetutno wong aku sepeten iki bener. Ketoke mambu-mambu mak ketoke metu apa itu tanganan. Jadi aku karo Ya Allah, Gusti, roh dhewe ngger sam cah kuwi. Mboke nang ndi ditutno. Weh, ini apa tuh tanganan ya lho. Ya Allah, Gusti. Paring ana dhuwit sing akeh ya Allah. Amin. Amin ya Allah. Walah kok ngono. Ya Allah. Juga sing katakan kene kecipratan Mas. Ngono. Kok gak njaluk dhewe? Alhamdulillahirabbil alamin gak njaluk dhewe, guys. Dewe. Iya. Ya muga-muga triple toh. Triple. Oh, Badro. Dungane piye, Pak? Piye? Muga-muga untuk merotos Suzuki saya nggo ngono Mak. Dungane jadi ngono, Mak. Loh, tapi beneran, Mas. Iya lah. Sawah ombo ora lempok apa piye lah. Gawekno. Oh, keselin. Karek ngedoli ngono karepem. Paring ana dhuwit sing akeh ya Allah. Amin ya Allah. Aku calicik Mbak Min delok. Golek bojo nang sawahe ombo kok karek ngedol. Kuning sawah ngono malah. Karek kon ngedol iki cak kurang ajar ya, Mbak. Heeh. Terus Mbak Min, andan yo. Maten di. Maten Belum. talet jagung. Kan sing wangi iki. Pak Japrik bungkus sama lele, Rafa juga lele. Berarti Dua, makannya 3. sama apa? Bedok aja, bedok aku. Apa, Meng? Kabeh, Pak. Aja larang-larang kok. Duh kok Mel? Bebek. Loh, Kondi gue. aku Badru. Berkondi. Berkondi jamu. Allah. Astagfirullahaladzim. Mah, mana tak duden jaluk kowe wegah, Prai. Aku jamu. Mah, kowe sitorno wong loro iki wis pemberosan. Kok malah Seperti biasa kepala bebek. Astagfirullahaladzim, kok larang-larang, Mbak. Kepala bebek. Pira Mbak Min nek kepala beben, Mbak Min? Kepala bebek 13. Ya Allah, kok aja 13 wong aku tuku ndok mak trimo 5.000 iki. Ya pun kula nggih sambil mawon mboten usah nggih tempe. Lah rak yo ngono ngewangi Sekol kali dames ngono to ya. Tempe itu nggak sari gede. Mbak tong pundi pundi? Baik. Belum ke sini. Wong panen. Panen jagung. Ambilan rek dames kok ini. Mbak Min nek ngambil ngene lho, kok njero kok. Dan kulit dames. Aku tahu dadi bakul kok. Mantep. Bakul internasional nang TV kok. Nah. Tapi bangkrut. Ini cepat lembut mergo apa? Lomboknya sudah digoreng di rumah dan dibolak-balik lagi di sini jadinya empuk seperti cangkem mereka. Mungkin nyambel kesusahan sing akeh aku tak uripno sanggup aku. Tuwae lho. Tuwae keren. Iya tak tukokno. Yang gede. Tolong.
konten kan kene. Aku pengen komen. Kira-kira. Kenapa kayak mau? Ket mau ket sore, Jess. Ket sore. Awan ya, Bro. Sore iku. Sahur yo mangan. Ket sahur mangan ki malahan. Iya iya ngono kowe. Sambil Mangan ki mangan pelem. mangan belum mangan santen. Sambelane Iso ngempet ora, iso ngempet ora. Sak pira, Mel? Hop, kurang ini, Mak. Gila sak pira? Bon, Mana nek kalau gede ya? Nih, nggih, sayur. tambahnya apa ora? Mak, iki lho, Mak. Mau parah ke Siti. Mon. Kan coba. Coba kan sini. Iki sasis dhewe iki. Ambil cowek. Sampai nih, wes. Lele. Jasi kok jasi kok. Nasi. Terus sampai lagi yuk. Kadal kayak mel-mel. Piye kenapa? Nggih. Tempenya rumah aku. Tempenya rumah aku. Yuk. Tempenya rumah aku. Sambel sing nyambel jam. Minggu nek rasane beda. Lah aku tahu bakal terkenal mboknya. Putih iki ya. Api bangkok. Masa Pak? Lah, kok ini aku. Tambah tempe. Mboten. Loh. Masa ngene, Pak? Nggih. Mboten, mboten mawon. Ya kok kowe ndase aku gulune ya. Ya, minggu ndase aku dulu. Lele Tapi aneh. Kenapa pokok lele kowe awake aku buntute? Oh, ngono. Goreng mana tuh? Oke. Mangan Besti. Aku wis nganggo ngono angkot. Waktu terus kan itu mau jadi. Kenapa? Baru ngupil ya. Yo, jadi yo kok friends. Hmm. Hmm. Kesu mah. Mandi sih berarti. Pokoknya sore tak isi mangan. Mbak Mimin nek imbol sego mah wakilnya. Gak usah ngombe mak iki lho. Gak usah ngombe iki. Wis gopo, Bu? Mel-mel iki kadane yo Anjir aku wis iki apa terus malah. Mak kurang des. Mboten kami.
Terus kok gantek-gantek nih? Kameranya nyebrek. Makan. Enak ambil sambal, enak enggak? Enggak kok tahu mantu. Enak aja. Kan ya? Tuh. Enggak yang orang. Aku di kan bertemu gitu sama Mak. Terus diluki duit. Mak ini buatan minta. Jadi emak itu ya, jadi sebenarnya sih. Modelnya kok anu. Enggak ngobrol enggak jawab enggak anu anu. Pasar. Kayak omong. Kan ini kok ada mau lanjut. Karena itu bawa-bawa gak tahu arah, gak ngomong. Belum apa mau juga. Arah itu Nang kono akeh panganan. Terminal akeh panganan ya. Soalnya anak tempenya Mbak enggak tidak tempe lagi. lumayan pas biasanya. Pak makan enggak senang. Mantap kan bisa. Kan dari kok, punya kualian, nawani tempe, di tawakno. Boleh. Mbak Min tempe. Ya Allah. Boleh. Mbak Min tempe Mbak Min. Mbak Min. Mbak Min tempe Mbak. Monggo. Es teh jek bude. Kangen. Boleh gak bingung. Mae aku nuruti mae. Kangen eneke. Nggih, mboten apa-apa. Es mboten enten to? Mboten mboten. Wah, mboten boleh. Mbak banyak tahu bilang Kangen teh berapa? Mbak kan jangan buat talak ya padha enek mer. Maaf meniki. Mahal. Tunggal mawon. Aku mau ana nang tunggal kan. Lha kok ngopo? Salam. Kita ngomel. Itu kan yang betalang ini. Kami tahu kami. Apa macam? Mau terus ini. Itu kan. Enak. Mbak ini mantap.
Anu mulai. Boten lah. Mel-mel mulai jam 12 ini. Akan marah mulai. Luna. Main. Kamar bilang. Aku enggak. Iya. Kamar enggak merupakan enak. Aku nungguin mak kamarnya. Itu lah harap. Tidak lalu. Sedepan. Nanti Biar ono. enggak di kos. Ngurangin dok. Enggak jadi lo karena apa? Ya ya sudah. Enggak mak. Aku enggak telat. Memang juga nang kabel. Tak kan separuh biskuit kali belum. Ini sambal enak aku enggak. Aduh, mau kali kan susah. Apa nih? Sorry. Ya mandel nih untung-untungnya. Salam ya lo. Bisa kok. Enggak sih. Terus tapi sampai juga mau nanam. Mel kontaknya sampean Mel. Oh, enggak ada. Aja mantap. Saya apa? Ini hati-hati, Ge. Nggih. Berarti Mbak Mama, dan ini saking mbah. Dulu kan aku makan di aku kan di Angger desa Andi mesti yang dulu. dulu kan mau rambut jalan itu. Dulu deh Pak Mas. Gak suka dulu aku. Tak suka dulu tapi suka dulu ini alhamdulillah. Soalnya dulu dia nggak nunggu. Anggur wong ngarani aku suka duit kan dia. Kenapa ora enak? Tenan. Pas di wilayah tanah ini gini. Rumah ini gini. Masih. Kalian Enak. Tak boleh makan aku makan saya enggak boleh. enggak. Anak enak. Tapi sopo latemnya. Anak aku juga umbi. Enaknya malah panas. Nah, aku biasa rambut patuk ya. No. Kejarin jaluk ini gas kok malah Gas ya? gas loh. Udah sirung mah. Mangan ya ada sing daging ya, Mel, orang tipis saya. Sekarang Gayane kok. Ndok kok, ndok. mangan yo Mangan. daging oleh jamis, Ya, ya. mangan kok sendok tempe. Aku tapi seneng loh. Ya tapi aja nggak ini mau tempe mbek. Mbak ini kan enak menawa wong-wong kok doyan ngono. Bebek nih kita terima. Ini wak, aku udah bilang ini. Udah sih jelas gak doyan, udah pas percaya aku. Ngerti mah. Ngerti mah. Dia ngomong mah orang nyisa oke sih dulu oke sih. Aku yo mangan iki lho. Asline ini. Aku mangan gak enak. Kan nek wong kok gak enak kan aku. Elwon kira aku mrene. Oh, seneng ya. Kelakuane mur. Cuma aku kok entek mah. Hah? Ayo banget. Makananku kok akeh pas saiki yo. Nek sarae pas aku ngekekno sedoku sak piro ning mesti. Aman anak orang ini kok metu silit teh. Ini mana? Mana? Kan aku kerja isu. Oh, padahal sore mana? Kan mak Ami ndek sore, Mak. Awan ke mana? Jam 4 nang lagi mana?
ditutno bersama kelakuanmu. Mambu. Mampu ya bener. Toro. Sing temake mampu. Mampu kok bahasa. Rasanya nyuntuk tipake lho. Enak sih ngomong. Apa? Oh, cok kurang ajar ngono. Tebak ambu. Ambunya ambu cubik, guys. Tapi aku nuntut tek larang dimpet. Ora. Beli mbak ini termasuk murah ya, sambal enak. Tak pedes. Ya, ya. Iya. Favorit kita semua. Yang dengan tiket kae urut ini mari. Aku mbak Mimi ini ora nek kae mulo. Zaman aku ngicipi ngarepku. Belum dia kecilan lo kan mampu. Cuma aku ora tau tuh apa. Mending masak. Terpijet wis mulai. Aku ditawani, "Mbak, kok mana apa Mbak jenenge Mbak Ang?" Lali aku tukang pijet Mbak Joko. Ngono ki aku badanku ya pengen tapi aku. Aku sambel ora, Mas. Hah? Nganggur apa-apa Mas? Mau gantek kan mbok aja sembrono. Kecet wis ngono. Bisa. Kalau bareng dalam toko-toko. Masa pijet kurang 20.000 mangane lele selawe sama. Aku gak wani mak. Nang dalu apa nang dalu? Boten. Aku dadi wong asam kesempatan mana kita. Mau. Wong terus angah-angah. Kan duwe kan bosku pindah. Kan pijeti wong kan wis apik tadi. Nah, Nggih. unik aku juga ya apa-apa mboten usah, ampun dibawa mawon. Lek gamen lu spray gawa lek. Mboten usah tuh. Jangan napa mboten itu. Punten. Sak tega. Aku nek dikek wong apik wedi. Padahal senawani wonge Iya. duit ngono. Wong duwe ngoten. Aku ngene Mak. Aku cep dipercaya wong. Aku harus menjaga. Mun aku anggar apa-apa, tahu dikek apa ngene. Bener dikek dengan ikhlas tapi nek diomong, heeh. Ini ngarep kayak ngono Nah. Ngono. Jadi aku luang ngumpet timbang. Orang terus tiket ini langsung menanggapi ini. Ojo pun nek timbang. Yo mek sewajare kita menghargai lah. Adine wong anak sing eweh-eweh. Eweh-eweh ikhlas, ana sing eweh-eweh kadang diomong. Ana eweh-eweh wong sing apa jenenge? Mancing. Kamu harus bisa membedakan, harus berlatih wong kayak eweh-eweh mancing, eweh-eweh dirasani, eweh-eweh ikhlas. Kamu harus belajar. Aku sudah kebek, jadi aku terus wong kayak gini, harus bisa membaca kamu. Mulane nek dikek wong diterima, tapi siji loro juga. Nek secukupnya saja. Ojo terus awak iki. Batang. Aku ora tau mangan. Jangan seperti itu orang duwe lah. Aku ora duwe mel, aku ora duwe tenan kok mel. Aku tak joko tenan. Aku pijet loro-loro dipercaya wong mergo aku ya mau. Aku dikek wong ora gege-gege. Nek ora dibungkusnya mesti gawa. Mane kok Mamah Kirah iki ambek aku sayange mbayani nang pasar dodol. Mbak Jah lho, nggih. Lombok saiki, ndok loro. Brambang saiki. Engko pengen not gamis ya, Jah. Dikirimi. Aku dhewe lho, padahal aku cek tukang pijet saking tresnane mbak aku iki. Dadi iki ndek dodol nang pasar Mbak Jah ora Mbak Jah ora? Terus. Nah yuk ngirimi koyok Lombok, koyok Brambang, koyok Endok ngirimi dikirimi. Aku
bukan dari pemirsa tok, nggak aku dikei. Dari dulu aku wis belas kasihan sama aku ki. Mbok kok mukaku, mbok saka welas asihku yo nggak aku gak roh. Nang pasar niku Mbak Yuku ngono ki yo ngewangi Mbak Yuku ngono ki yo aku yo dikirim sego. Mes, ngelondok sego ndang sarapan. Dikirim. Mau damai stok Mbak Yuku gak dikai. Iya mak, tapi aku nek Mbak Yuku lunga, aku diwangi mergawe nyuntel-nyuntel. Yu mardang mek. Apa sing gak duwe mek? Aja sesuk kowe rasa ngewangi aku nek war mulai. Nek war gak enak ngewangi. Jadi aku diwangi mergawe. Kono mek apa arep ya. Opahku ya iki, amuku ya iki. Jadi aku timbal balik ke kono mau. Jadi wong tresno aku iki saka goro apa? Yo timbal balik sik. Ikut uang, bentar ikut uang. Dikirim seko lho. Nah, ndok, Mas, mangan sarapan tak gawani. Dibuntel diadai. Jadi cepuk masalah aku dari dulu kan. Aku aslinya sudah terkenal dari kecil ki aku kayak wis duwe pamor ngono lho. Kok dari nah saiki anakku iso ngumpulno aku lho, ngumpulno aku dadi YouTuber dari kecil aku wis punya pamornya. Gak percaya kan dulu urung ada foto aku urung eneng foto urung eneng foto wong urung mudeng foto aku nakku bakal stabi ki aku cilik wis dipotoni dinggoane dari keluarga Mbak Mei itu tak eling-eling dari kecil aku wis dipotoni dari kecil pamane wis melok manggung wis terkenal lah aku kecil wis terkenal merah panggung beranak dari panggung itu pitulasan ngono ki nyanyi ngono wis terkenal anake sapa kae kok suaranya apik men seger udah suarane tenggi-tenggi nek kae ora enek pitulasan panggung gede ge enek gak enek nyanyi yo wis walah wis paling cemengkring ngono lah maksudnya dirungokno suara ora dadi penyanyi ora jadi penyanyi kondang tapi dirungokno wong tuwek-tuwek iki seneng ngono lah aku wis termasuk terkenal. Terus saiki diunggah dodol kaya apa nama-namaku ya wis. Kalau ketungguan adik Dames, kalau ketungguan Dames itu sudah terkenal. Terus dodol-dodol aku sudah terkenal. Nek mau terkenal ngono dari kecil aku insya Allah sudah internasional. Milan. Milan. Iya kan orang internasional Inter Milan. Aja mbok nyek aku ngene lah iki rupaku ora gadek lah. Sudah dari kecil cuma aku dari ora kalangan artis. Karena kalangan artis dulu aku sudah ngene. Bareng ngene. Karek ngene iki opo. Iki cerita masa kecil deh, sampai masa tua. Jadi nek Dames umpamane wah Dames terkenal ya. Mungkin wis dari citakane kok kono ya. Terkenal karek terkenal apa? Terkenal cantase, terkenal judase, terkenal cangkeme yo wis ngono lah wis. Kita nikmati aja, yang penting seger waras, terus sing carane cedhak rezekine dan lainnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salah satu ya. Tunggal lele kali telur. Ini ndok. Karo tempe. Kepala. Ora usah ditutup ya.